Ganti. Ayo Bu, nderek beksa. Ayo. Kler. Oh apa Mbah? Jangan nak. Weh, kula ki ngetes jenengan, berarti jenengan gatekke. Jangan asal ngajak sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan lawuh tempe sehat Enak. Wow. Jangan asal kecat sambele kemangi angane bubar nyambut gawe nadyan mung lawuh tempe ning sehat wae
makasih ya bro ya. Mbah Kirna matur sembah nuwun. Jan. 3 tembang. Nadyan wis sepuh ning jek gagah. Jek gagah. Lah iya. Mlakune lho kemaki rada begagah. Iya Jan. Mbok menawi saking ngajeng gentosan Saking monggo ajeng, Pak, monggo. Bu, ngersani.